lajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho, kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe kekir negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Raliwat pangestunipun Kakang ora takno mring kadang ingsun kang padha gantung sibu kawula nok-nok. Napa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kula jimat. Sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu dereng sawetawis dang ora ujeng andika Kanjeng Koko Prabu Mandura. Rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegahan panakrami. Kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upadara wayah tur jagat. Yai. Sakala mumpung raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina. Asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah. Mboten langkung ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngastina. Koko Prabu kula tampi andhatosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Rai Ngastina. Mboten langkung mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngaraka ing Mandura. Malah sak mangke enggalo ing Ngaraka tumunten cemadhong dawuh timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngastina. Sabab kaget raos sing manahipun ing Ngaraka dupi kula tampi timbalan paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi. Surasaning nawala sareng kula surasa jebul Yai Prabu ngersakaken sawanipun ing Ngaraka ing Mandura titik lenggan sak mangke menika. Kados kula gelak lampah kula daya-daya Prabu ing negari Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Kejawi namung enggalo tampi timbalanipun paduka Yai Prabu. Wonten menapa dene paduka amiji dhateng sawanipun ing Ngaraka ing Mandura. Mongko saking petanganipun ing Ngaraka menika sanes pasewaken ingkang sampun dinten dipun wontenaken wonten negari Ngastina. Ewadene paduka Yai Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe paduka ngendikaken dhateng Ngaraka. Nadyan kula nampi kewajiban ingkang ngawrat mboten badhe swala. Waton menika dados srana lejar penggalih paduka Yai Prabu Ngastina. Mila Yai, monggo kula aturi paring pangandikan samendang sampun ngantos wonten ing karempit ing Ngaraka nedya ngangulungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu kadang kula Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura. Sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngastina persasat raos sing manah kula kadidene lumamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan. Inggih namung paduka mbok menawi ing saged tuwin kuwawi damel padang raos sing manah kula. Kula anggen kula ngrawuhaken sengandika Kanjeng Koko Prabu menika babar pisan. Mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin negari Ngastina mboten kedatengan parang muka menika babar pisan mboten. Miwah kula mboten badhe ngrembak babakan para kawula minggahipun kedaton negari Ngastina. Lho, nyuwun pamunten. Paduka Yai Prabu boten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin kedaton negari Ngastina. Nanging sabab menapa? Teka paduka dadak ngawontenaken pasewakan ingkang kados mekaten menika. Mestinipun paduka Yai Prabu saged nimbali dhateng Ngaraka ing Mandura sarana rembakan catur netra. Kula tumrap kula sedaya para pinisepuh. Kula keparengaken hangembat dhateng raos sing manah kula. Menapa ing paduka raosaken Yai? Koko Prabu bebasan sampun mepes bayu kang tapis. Sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan tumlawung osi ing manah kula. Boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah. Koko Prabu krana raos kula sampun boten gina kula kesampun trimadya padha
Nadyan kula menika keceh Brana Pijes, kula menika kagungan derajat pangkat, kula menika Nalindra ingkang menang nempak bun-bunane wong sak praja Ngastina. Nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun. Pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati. Yayi, nuwun pamunten. Menawi paring pangandikan menika ingkang sae, jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah siniwaka. Dipun midhangetaken sangganing para nayaka, dipun midhangetaken sangganing para kawula. Mboten sae kedadosanipun menawi ngantos tumlawung penggalih paduka Nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula. Nek ratune wae nandhang susah, tan wandi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontranipun para kawula. Ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah. Mila Yayi, sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten, tumunten kababarna menapa ta sababipun dening ngantos paduka Yayi Prabu kepareng paring dawuh ingkang mekaten. Mboten wonten margi ingkang jinangka kejawi namung margining pejah. Lha nyuwun pamunten. Menika wonten menapa Yayi? Menika wonten menapa? Sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina. Koko Prabu, wonten dawuh. Panjenengan prisa piyambak paribasan separuning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Separuh uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati. Tresna kula kaliyan Yayi Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak. Mila boten aneh menapa-napa ingkang dipun suwun dening Yayi Ratu Banowati tartemtu kula maringaken sampun malih wujuding Brana Pijes, sampun malih wujuding Brana Prabaya. Menawi Yayi Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yayi Ratu Banowati. Lah iki kula ngertos. Lajeng nuwun sewu, menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng garwapun Yayi Ratu Banowati? Koko Prabu, wonten dawuh. Sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra. Yayi Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalaradat ingkang sampun. Lagak lagu lagianipun beneh kalaradat ingkang sampun werdinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos. Anggenipun ladi dhateng Kang Rayi Duryudana sampun boten lair batos ketitik. Awis-awis Yayi Ratu Banowati munjuk atur dhateng Kang Rayi Duryudana, pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana. Malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yayi Ratu Banowati boten ngrencangi anggen kula kembul dahar. Yayi Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan tumuli kula mapan Indra wonten sisihipun. Werna-werna mawon pawadanipun anggenipun nglungani dhateng Duryudana. Monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken. Koko Prabu, sajaipun Yayi Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan Kang Rahipun Duryudana. Koko Prabu, sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing jagat. Sampun wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing jagat. Nadyan kula menika dados Nalindra, nadyan kula menika kebegan Brana Pijes, nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yayi Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mungging lautan, urip kula sampun boten wonten ginanipun. Mila dinten samangke Koko Prabu, menawi Yayi Ratu Banowati boten wangsul kados wingi uni katresnanipun kaliyan Duryudana, kula aturi anuntun dhateng lampah kula pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe nglampus diri nganyutuwuh nilar kamukten negari Ngastina. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning putra wayah tur jagat wiladala. Yayi, nuwun sewu, kula ngertos kados menapa pangraosipun paduka Yayi Prabu Duryudana. Jenyatanipun kula menika anak sekne piyambak. Yayi Prabu menika ageng katresnanipun tumraping garwapun Yayi Ratu Banowati. Nanging nuwun sewu, wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yayi Prabu Duryudana, nanging boten magepokan karena lampahan ingkang sampun panjenengan pangendikaaken.
anggen paduka ngudar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih paduka Yayi Prabu ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yayi Prabu Duryudana. Kula nuwun sewu lenggir sampun kinten kula menika kumelancang krana boten pinimbalan kula wantun munjuk atur namung semanten kula ngleresaken dhateng pangendhanipun anak Prabu Mandura anggen paduka nggadahi perkawis kaliyan ingkang garwa menika kula nuwun sewu boten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyaning pasewakan. Kula nuwun sewu nggih menika perkawis kula warga mestinipun sak jawining negari Ngastina boten kenging mangertos babagan perkawis menika nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan sak mangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Prabu wonten dawuh miturut pitanganipun paduka Kanjeng Prabu menapa Yayi Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayi Duryudana. Yayi nyuwun pamunten menawi saking pitanganipun ing Raka ing Mandura katresnanipun Yayi Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan paduka Yayi Prabu Duryudana boten badhe. Krana kula nuwun sewu pengajapipun para wanita menika namung kamulyan ugi katentremaning lair lan batos mongko nyatanipun paduka Yayi Prabu Duryudana menika benten kaliyan Nalindra sanesipun menawi paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tertentu saged kasembadan jur panjenengan nggadahi wewenang tumraping Nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan paduka Yayi Prabu Ngastina namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yayi Ratu Banowati panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita. Inggih Koko Prabu marmanipun kula sampun prasetya jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yayi Ratu Banowati. Lah inggih menika lajeng menawi Yayi Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten menika kula nuwun sewu mesti kemawon mboten babagan perkawis anggen paduka sampun mboten tresna kaliyan pun Yayi Ratu Banowati. Inggih Pamanarya wonten dawuh menapa ing kedah kula lampahi lan menapa syarat utawi jalaranipun dening Yayi Ratu Banowati kados mekaten menika. Aduh nggih kula mboten wantun matur ngersa paduka anak Prabu Ngastina mangke ajrih menawi kalepatan namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung para pinisepuh ingkang langkung pono babagan panggulawenthahing kula warga. Kula kinten kula nuwun sewu lho kula warga pundi kemawon menika tertentu nate bendrik nate kisruh nate geger nanging sak jek jumlek kula menika gesang wonten ing alam padang dereng nate kula nyumurupi kula warga Sokalima menika padu menika dereng nate sami bentak sirah menika dereng nate. Mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing Sokalima kados pundi caranipun supados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan mboten nate paben mboten nate benthik menika caranipun kados pundi Buduna wonten dawuh nggih kados pundi caranipun supados kula warga menika sae Yayi Ratu Banowati saged wangsul kados wingi-wingi. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados dangu ingkang Bapak ing Sokalima sinten nggih Paman Patih Arya Sengkuni. Dik Patih pripun mulya-mulyaning kula warga menika namung Sokalima sing ora tau padu. Nggih. Merga bojo kula jaran, nggih ngoten ta? Mboten ngoten, kula niki mung nyontokke kok. Nek upama bojo kula niku wong mesti ya padu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine benging-ing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh nggih. Kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu lagak lagoyanipun Dewi Banowati beneh keladat saben kula nuwun sewu lho nggih
Kula ngrumini pangandika Paduka mboten dados menapa. Kakang Premban, piye? Etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye? Luwih-luwih saka paningal batinmu kepiye? Gondhok bleguduk suaru gembol sumerante hawala. Nuwun sewu nggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis? Inggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis langkung? Menawi congkraing Balai Wisma menika dipun sababaken anggenipun ingkang garwa pun Dai Banowati menika nggadahi swaga ingkang benten. Kula nuwun sewu menika saged dipun netang. Dipun netang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika Paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa. Wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng boten purun paring pangandikan dhateng Paduka anak Prabu Duryudana, boten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana. Saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak Sukalima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan. Manahipun Yai Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tartemtu kula paringaken. Leres jar panjenengan menika nalindra ingkang mboten kekirangan menapa kemawon. Wonten ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral. Radi sakral. Rada sakral piye Kakang Dono? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banowati satemah ingkang garwa menika kagol. Ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi sumados karonsih satataning jalma priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem kuwi kersane piye? Dik Pate kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicethake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh. Tegese jatining pemarem kuwi ngene lho Dik Pate. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki wis pancen angel banget. Pate SDM rendah iki pancen kaya ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawa Dono Prasaja ki mawon sampun ngantos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih. Sekedap badhe kula padosaken ukara ingkang sanyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Nggih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ngibaratipun tiyang nitih kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun boten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika saged dipun selaki jernyatanipun nuwun sewu tiyang mangun Balai Wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok, nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa. Yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun. Semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane. Batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa. Njolak njaluk ning ora tau blonjo apa-apa menika ugi mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa. Mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut Balai Wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng tinimbang Yai Ratu Banowati. Ngaten nggih? Inggih. Kok saged adreng? Jamunipun menapa nggih? Lah malah takon jamu. Ngandani kok takon jam. Bodono. Mboten jamu. Sampeyan pun sembrono. Niki magepokan kalian penggalipun Yai Prabu Duryudana. Lah inggih menika ingkang angka sekawan nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe ngajri-ajri penggalih Paduka menika mboten. Tuwun kula
mboten badhe bebeta penggalih paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun kados mekaten menika janjanipun sampun nggadahi tuwuh rasa tresna kaliyan priya sanes. Lah menika jagat dewa bathara Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedatul lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi petangan kok nggih. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kaliyan priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati. Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu, ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi? Setunggal. Nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun piyai kakung ingkang glinding saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun. Lanang apa wedok? Nuwun sewu blegeripun jaler jagat dewa bathara. Tobat. Nalika kowe teka sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banowati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk dicritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur e. Obat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakniki kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Kula tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek hooh panjenengan ngendika heeh, nek ora nggih empon kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Ming angen-angene sak batur kaya kula iki kok duwe pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Wadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Tobat kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhak karo angen-angenku. Asik. Ane ming sak kula niku ya ngibarate cebol gayuh wulan kutha ngitung lintang plange kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat kuwi ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya pasrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu e. Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho.
Ming perasaan kula, nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong nggih ta? Kula tahu pas nguceki sandangan sampeyan pas umbah-umbah, sampeyan lenggah teng kursi, sampeyan nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking terus kula benake ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong dawuh tak kandhani yo ning aja kowe gegeden rumangsa mbok menawa ming rasaku wae. Nggih sak suwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng luwih tentrem luwih ayem. Aku luwih bungah pendak-pendak tangi saka nendra. Aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek mbar munjuk wae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit Mak, sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning Juragan Robatur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati. Tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnani kula apa anane? Tobat. Nomor 3. Hah? Nomor 3. Mbok sing cethak ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku? Waduh. Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ing atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko, Pak. Izin aku. Wong wedok kok ngomongke dhisik. Iji tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampai ada maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewean dadi grojokan geguyon dari tangisan. Loh, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku Bagong. Tak bondo tambah krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ngibarate kaya cecak muntal cagak cebol kaya wulan mutung ngitung lintang. Tangeh kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku. Mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanten. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggaup karo prameswari ora bakal kelakon. Kowe mung wong gedibal karo ndaup karo prameswari ora kelakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape bak. Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho, kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ana ning Wisma kono.
bali ning omahmu kowe aja gawe geger negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas Batobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Inggih. Ora dicempluki cecak lho, mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tak ombe ya cah gleleng, gaweane bojo e. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Ngastina. Kowe ngorek pasurunan Kyai Prabu Duryudana ora bakal lawas Iltip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem po? Ana bola tipu kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek ana. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso ngoncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempo kowe. Aduh, mati aku. Aduh. Waduh, mati aku iki. Iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, kok ora ndek otot balung ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nendi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mboyo sing apik nek ngomong iki Bagong, aja edan. Bagong aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing meparangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banawati. Wis dadi niatku kok. Tur dasare Dewi Banawati wis tresna karo aku, ora bakal iso diogreh-ogreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nendi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempok kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lah lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok ngono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggung jawab. Bagong, please Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke. Mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe, nganti nibani nenggala karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut.
Maria Baladewa. Wah, lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi wing ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangan iki lho ngecek banget karo. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja mleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Kok aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak. Berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik sak ucapku mandi sak ucapku kasembadan wis Banowati mula kang saka kuwi kok ora aku wis ora bakal mikir ringa-ringa inggih ya inggih aku saya sumuk inggih kersanipun godhog widang badhe kangge menapa siram obat ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter kari ngencurke inggih asik nek aku dempenge kepanasan pol tak panaske tak nggo ngrujuk sirah nglothok ndasku obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget ayo cah desa ora ngerti monggo kula ndherekaken dhahar menapa-menapa ya martabake wis teko sampun ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai pokoke engko lelakon selanjutnya mengkari ngelakoni pokoknya ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap inggih ngestaken dawuh ya mlebu mburi monggo kula dheraken ayo Kang nggih kasinggihan mekaten mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel titiken titi preksanen Karang Kadempel yen pancen mengko ning kono kuwi eneng Bagong takonono sing apik takonono sing becik apa Bagong tumindak kaya ngono nanging yen to ora ana cetha lamun Bagong lunga saka bali wismane mapan negara Ngastina jujuken ngestakaken dawuh ning luwih dhisik nitik ning Karang Kadempel Koko Prabu matur nuwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngemutaken dhateng kula mangkata ora usah kemrungsung ora nek kelangan Yai Ratu Banowati ora wis ora usah kemrungsung nggih ngestakaken dawuh nek ming didumuk ora ya lumrah kok ning sing ndumuk ki rak ya ming abdimu dhewe Bagong dudu wong liya ora apa-apa nggih ngestakaken dawuh nanging Bagong menika cok sembrono cok tembung kok nganggo cok nggih kula nyuwun pamit kula tak titip priksa wonten Karang Kadempel titip priksanen dhisik ning aja kesusu ngestakaken dawuh kok ora iya